Wis ngerti Bagong rupane kaya nek duneke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malang krek ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampean yo ngeyel kok. Kowe mau kok malah gawe masalah. Aku nek nesu ngene iki ora ngerti lara, ora ngerti wong anggere ana panganan mari. Nek ana panganan kok mari. Rumangsane ora anggepe sak penake dhewe. Wis saiki tak takon karo kowe. Kapan kowe omong nyoto? Kawan. Bagong yo nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. Wis umum kene iki tak ganti nganggo kloset. Sprene isih mancek watu. Nyok kena banyu nyok ora, nyok kena banyu nyok ora. Manut ombake. Ora terrealisasi babar blas. Manusia macam apa? Wah, aku malah suwe-suwe tratapan gong. Arep dadi apa kowe nek ngomonganmu kaya ngono kuwi. Nya. Satu seneng ngegrab minggat kan. Lho kok digawe decar kon ngegrab. Wah iki ngisru-ngisru ya, Tru. Aku wis menteng-menteng wani tenan malah kowe sing jireh, kowe sing wedi. Rasa nyangkem meneng. Iya. Nek nganti dadi perang piye? Nek dadi perang piye? Lah tandangan. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa Petruk Bagong jalan. Waduh. Ya wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Saiki ngene bae. Tinimbang iku padu ning dalan utawa padu ning negara iki, kowe saiki bali. Bali nanti? Lho, ning omahmu. Bali kondo karo bapakmu. Bali kondo karo bapakmu. Bapakmu kon murungke lek bangun kayangan. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo karo gicoke. Semar kuwi mung ketibal, bapakmu ki mung kere. Bapakmu ki ora duwe. Kok arep bangun kayangan ki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo, kon gagas karo kanane, cecak nguntal cagak, jebol kayu wulan, utung entuk lintang, tangan kelakone jebak wurunge. Tekene ra tekan, Gong. Iya aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenyuh. Nganti trenyuh. Jan. Wong semene iki ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki ora niteni karo labuhane Semar. Semar sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Ndarawati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti, do lali karo sing ngomong unek-unekke Semar wong sakeng, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Ngapa iki? Pak mula saiki gandeng anak-anake wedo mentas, kuwi duwe kewajiban ngomong karo wong tuwa. Nuruti apa kekarepaning wong tuwa. Barang kula matur kaya ngoten niku bapak niku terus gelem dehem. Terus gelem ngendika. Ngendikane bapakmu kepiye? Ngene le, jane aku ki meneng bae iki ora kok mikir kahananku dhewe ora. Aku duwe penjaluk apa-apa, duwe pengenan apa-apa kuwi ya ora. Wong nyatane aku ki ya wis tuwa. Arep ngopo to wong tuwa kuwi? Ning ngerti ya, bapakmu ki duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pundhenmu Pandhawa. Bapakmu iki tukang ngomong pundhenmu Pandhawa. Negara Ngamarta kuwi biyen negara sing kondhang kawenang-menang. Negara ingkang kondhang panjang kunjung pasir wukir lo jinawi gemah ripakarta tata raharja. Ning pirang-pirang taun iki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta kuwi wis beda kaya biyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha bentak sirah, ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggap yen to kawula sak negara Ngamarta kuwi wis padha krisis moral. Krisis moral, nggih. Kuwi apa, Petruk? Oh iya lali ya. Biasanya aku ki omong karo
Piyai-piyai terpelajar. Lah iki Nalindra mongko Nalindra wayang ayo krisis moral ora ngerti. Krisis kemanusiaan. Kuwi apa? Manusiane krisis. Iya. Piye ya jelaske, Gong? Ah kono terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki saniki lagi ora iso didandani. Nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko ora gagas bener kuwi enten pirang-pirang bener sejak benere dhewe, bener ing bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing waune iso dirembuk sarana bedamen, nyatane dadi regejekan dadi peperangan. Niku negari Ngamarta. Lah, Ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani, Truk, iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku diniat bangun kayangan. Lah, kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to. Wong bapak niku wong sekeng, wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku mung nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probiyane saking pundi? Saderenge kula matur ngersane bapak, bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iku ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni, saka mas mutiara ora. Bangun kayangan ki ming saloka utawa salukaning tembung. Tegese negara Ngamarta ki arep tak bangun kayangan. Kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, ora ana rasa diya dinia, ora ana rasa sing ora kepenak, anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Ngamarta iki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya, Petro. Nggih. Lah terus kersamu piye, Pak? Kula matur ngoten, terus Bapak ngendika. Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning negara Ngamarta. Merga sing dadi makuthaning bangsa Ngamarta kuwi Sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadang Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregahing para kawula. Pandhawa tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha bangun negara. Merga apa, Truk? Kawula ora butuh diwenehi brana picis. Kawula iki ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pengarepe. Dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pengarepe. Nek pengarep-pengarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah bangun negara. Negari Ngamarta mujudake negari kang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Dados sowan kula mriki menika namung badhe mboyong punden kula Pandhawa gangsal cacahipun pados rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula mbok menawi wonten klenta-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhire ngatur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Petro. Nggih. Wis. Gong. Kowe kok kaya ora aktif to? Mengko dhewe tengkas. Apa urung-urung kok gon aktif? Ampul sae rung tuku kok aktif. Maksude kowe kuwi lho ora kok HP-mu ora, HP duwe pertamae glelenge ra jamak-jamak. Sapa-sapa dipoto, sapa-sapa dijak selfie. Marah dadi. Ha iya. Mengkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Darmakusuma. Heeh. Mengkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Kersa renggah eneng Karang Kadempel apa ora? Petro dalem. Pandhawa kuwi ora mung ngaku ijen. Oh nggih. Nanging 5 cacahe. Werkudara, Janaka kelawan kembar. Oh mestinipun ngaten. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik ya Petro. Kula semanggaken Sinuwun, malah langkung prayogi. Werkudara, apa? Piye Dimas miturut penemuning Siadi? Rasa dadak nganggo mbok tari. Apa sing dadi kegayuhane Semar kuwi luhur. Ayo mangkat merono bareng Pandhawa 5 mundi pustaka jamus 5 sada. Petro, nuwun. Omongo karo bapakmu. Yen pancen butuhke Prabeya, yen pancen butuhke dana,
aja metu saka bapakmu ning metu saka Ndadipati. Kurasen aku ora bakal wol. Petro kandhara bapakmu nggone bangun kayangan yen perlu Prabeya saka Janaka Madukara ya ora bakal kurang. Petro kantong bolong kandha karo bapakmu. Yen Ndadipati Madukara isih kurang, mengko kasatriyanku digadhekke dhisik ya ora apa-apa. Kanggo kecukupaning bapakmu Petro. Alhamdulillah. Gong, poin, Gong. Lumayan. Aku arep daftarke dadi bendahara. Lho. Bendaharane sapa? Bendaharane Semar. Oh, ngono ya. Lah Semar nyekel dit grusah-grusuh. Nek ra aku sing nyekel, wis ora bakal teriak selasasi terus. Samangane rasa sok aneh-aneh. Ora bakal tersalurkan ning nggon pembangunan kayangan, malah ming remuk ora karu-karuan. Nggih, matur sembah nuwun sinuwun. Malah samangke daya-daya ditempangke monggo kula dherekaken ninggal budal wonten ing Karang Kadempel. Sinuwun Prabu Darmakusuma. Panakawan Petro wonten dawuh. Satemene bingung penggali ingsun sebabipun sadurunge kowe prapta iki mau Koko Prabu uga kepareng rawuh uga mbutuhake pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Oh ngaten. Iya. Kangge napa? Kanggo tumbal wadaling negara Ndarawati awit negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lho. Ndarawati ketaman pegebluk? Iya Panakawan Petro. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi. Krana Koko Prabu isih kepareng lenggah ning Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babakan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada Petro. Oh, wis. Gong, nol besar. Piye maksude? Awak dhewe bali kukut iki. Kok kukut? Le sowan mrene kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndarawati. Sebabe Sinun Prabu Ndarawati ya mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Lho. Ha kanggo ngapa? Ndarawati ketaman pegebluk. Ndarawati ketaman pegebluk? Heeh. Terus isane Waluya Nirmala Temah Jati, Jan Temah Mulya nek Ndarawati ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Monggo le rawuh dhisik sinuwun Ndarawati timbali awake dhewe. Ngamarta ki peraturane iki antri kok, Gok. Sing dhisik ya didhisikke, sing keri ya dikerekke. Mula kowe karo aku wis ora bakal iso ngukuk. Wis kalah star karo sinuwun Ndarawati. Yo le mulih yo. Sik. Kok sik piye? Kowe terus piye kowe? Aku ora iso matur apa-apa, wis entek pikiranku. Sinun Prabu Darmakusuma paring dawuh Petro, kowe kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndarawati. Uga mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petro modar, wis ora iso piye-piye. Mulih seneni bapak. Kowe duwe ide ora, Gong? Hah? Kowe duwe ide ora? Duwe nang ideku ki engko kisra. Piye, wani ora? Payo aja iki ning kraton. Nek kowe ora wani ya mulih. Nek kowe wani aku tak maju pindah. Lekmu tengok kono, kowe nang mburi kene aku tak matur. Ning kira-kira engko piye? Kedadiane piye? Ya ketoke kedadiane geger. Wong aku ki wong ngawur soalé truk. Ning ngawurku landasane siji lho. Apa? Bener mung kuwi tok. Nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki mah. Ning nek landasanku bener, wo lah mbok bumi walik watu tak lakoni. Ya coba saiki kowe maju kene, aku tak ganti nang mburi. Heeh. Ngene-ngene. Ya, wah. Ngati-ati lho Le, wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Kowe pokoke ngasul tengok kono. Heeh. Midhangetke pidatoku. Oh iya. Ora kaya kowe terus dak-tredok ning ngrampungi karya. Panakawan Bagong arep matur apa? Lho namung dados wakilipun Petro kok sinuwun. Iya. Kula ajeng nyuwun prisa. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki wau ajeng napa? Nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Kagem dienggo tumbal negara Ndarawati. Sebabe Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Stop.
Cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih. Iya Bagong wangsulana. Siji. Panjenengan percaya Ndarawati ke Taman Pagebluk? Mesine percaya Koko Prabu kuwi kadangku sepuh. Arep kadang tuwa iki nuwun sewu. Isa lho ngapusi. Dasarmu apa kok kowe wan matur kaya mengkono? Ngaten, dasar kula mang penggalih. Bener apa ora? Pagebluk utawi winastan welaking Jawata menika adalah wah kok aja nganggo adalah barang. Ayo aku sok ngono ya. Nun sewu nggih, basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun. Paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa ta sebabe kok ke Taman Pagebluk? Merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala, anane mung tumindak jahat. Niku Gusti mesti paring hukuman kagem wewengkon mriku, saengga wewengkon mriku dipun sebat ke Taman Pagebluk. Iya bener nggih. Terus saniki sampeyan kula aturi menggalih. Jagat niki negara pundi sing ratune jahat? Prabu Dasamuka nika arep ampuh dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Ramawijaya. Niku tegese Prabu Ramawijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate. Iya. Ngastina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, Kurawa niku angkara murka. Niku ora ke Taman Pagebluk, ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus saniki panjenengan penggalih. Ndarawati apa bedane karo Ngastina? Bedane apa Bagong? Weh, lha iki piye to iki kok takon terus? Aku ya asline cerdas ming sok gaya ta, Tru? Ah iya. Bedane Ndarawati karo Ngastina? Nek Ngastina niku ratune jahat sing kudune entuk pagebluk, nek Ndarawati niku ratune ratu sing dititisi dewa. Teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika mung loro. Siji Sri Bathara Bagong. Mantil jasmu. Sri Bathara Ramawijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Nggih. Niku ratu sing ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Lah, sapa ta Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing gede kewajiban memayu ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya iki nek ora ngene iki ra jelas ya, Tru. Ah iya. Ora apa-apa. Ngastina sing dadi ratu-ratu jahat ora ke Taman Pagebluk kok Ndarawati sing dititisi Sang Hyang Bathara Wisnu kok negarane ke Taman Pagebluk. Niku perlu dicek dulu. Sampun ngantos sampean kelintu. Ah saklajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada ajeng diparingke Sinuhun Prabu Ndarawati mung dienggo tumbal. Mongko dienggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali. Nek ra iso bali, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kampitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusu. Terus saniki Semar. Semar niku mbutuhke Pustaka Jamus Klimasada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Klimasada. Omongan sing tirik-tirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati. Nuwun sewu. Sing ratu ketitisan dewa
kok negarane ke Taman Pegebluk niku menimbulkan sawijining persasamenge no. Sabar. Aku ki arep Indonesia apa Jawa? Jawa wayang kok Indonesia. Mujudaken nuwaken satunggiling pitakonan. Apa bener Ndorowati ke Taman Pegebluk? Angka loro sing perlu dipun garis ngandhapi. Nggih. Garis ngandhapi. Garis bawah iki nek basa Jawa garis ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki kresna tenan. Nek dudu wis kebacut maringke pustaka Jamus Klimasada, wis kebacut maringake pustaka percaya karo Sunan Prabu Ndorowati, jebule dudu kresna tenan. Lah, panjalmaning mungsuh sing mung kepengin gawe kapitunaning para Pandhawa, Pandhawa ora ngerti. Pustaka Jamus Klimasada ilang, Pandhawa ora ndek kekuatan. Lah, wong sing ora seneng karo Pandhawa, arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti. Ayo. Piye? Piye kok meneng wae? Iki karo ratu kok njrobe kok meneng wae ora. Pripun? Cocok mboten omongan kula. Kula niku waton gelem ngomong, gelem matur, ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngoten. Nek niki panjalmaning mungsuh, pustaka wis kebaca digawa, lek arep goleki nendi, lek arep ngelarah nendi. Ah, ngrekoso. Wis. Kurawa krungu, Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia. Kasangsaning Pandhawa ngembek kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan nuwun sewu kirang lantip panggraitane, kirang cetha paningale, nyawang dhateng sinten kemawon sinuwun. Maning jajaran sukertaning bawana iblis lanate Bagong kono terus rampungi lho kok rampungi piye ta kowe iki kowe kuwi sing ngomong oke-oke kok rampungi nesu ae wonge nesu kowe ngelokke ngawur kowe ngarani Sunan Ndorowati barang palsu ya anggapmu apa wis kono tandangi kowe piye lho aku ora ngomong apa-apa kok wegah aku nek tok duwe kaya ngono kuwi cajire ora. Oke. Kamu duduk situ. Iya. Tak wangsulane. Ngene nek kok gelut kowe ya, Tru? Us. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik ae arep nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Kono kawan Bagong. Wonten dawuh, mboten saseru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti kowe durung budhek. Ning nggonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Wah, lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mau muni piye? Kowe muni piye? Kowe mbaler ana rembugmu. Waduh, lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki? Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampean kok getak-getak niku ngoten apa? Enten apa? Masalah ya apa? Yen ora kaliru kowe mau kene dhewe muni yen kok kowe ngarani Yai Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh. Yai Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal nglebet pustaka Jamus Klimasada. Ya ora? Ayo muni yo. Muni ya iya apa ora? Heeh. Pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yai Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ra ngilo karo derajatmu, kowe iki mung batur. Kok ngarani Yai Prabu Ndorowati iki panjalmaning musuh? Sik ta. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna nika sinten? Yai Prabu Ndorowati. Sing tak arani palsu? Yai Prabu Ndorowati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liya nesu-nesu iki ngapa? Ngapa kula tak takon? Yai Prabu Ndorowati iki adhiku. Kuwi kadangku Taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trimo. Tantrimane Baladewa. Kowe kudu nampa pahukuman. Belum, ora luput kok dihukum. Cangkem
cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iku. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Atohnya lho. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira lambene Bagong ora. Terus nek sampean ajeng duka sampean ajeng apa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka Jamus Myang Jimat Liwasada. Nuwun sewu sinuwun. Sampean ya daya, kula ya daya. Sesama daya niku dilarang mendahului. Sesama daya niku dilarang unek-unek kok sampean ya mengentuk wedang segelas, kula ya mengentuk wedang segelas. Lah kok sampean nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu. Kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula nekke Sunan Prabu Ndarawati kok sampean dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndarawati. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndarawati. Iblis kowe kere kok. Cangkemmu drangap-drangap kaya bedes wono bobat tegalan. Ndrawili kaya grojokan. Kowe wani nges marang Prabu Ndarawati kanggo apa? Kowe ora ngilo karo gecokmu, kowe iki mung batur, kowe mung Panakawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere terus arep ngopo? Lho, malah ora basa. Sampeyan suwe-suwe wis mangkelke kok. Ora basa karo sampeyan aku ora kualat wong tuwa Bagong bangane Baladewa. Lho, nek ngono kowe wani karo Baladewa? Mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap. Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa. Mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun kalian panjenengan. Nek panjenengan niku ngunekke kula kaya ngoten niku sabaraning manungsa niku wonten watese. Sing jeneng kula Nuraga duwe wates kok sabaraning manungsa ora duwe wates. Ngoten. Kula niku wonten watese. Nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek kowe wani karo aku ya ngadu jejeg. Ayo, aja ndeplok nang isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Tru? Sakarepmu. Iki piye iki kok aja sakarepmu? Ngono nek geger tandangi wong loro ya, emoh. Telek. Ora sembodo karo le mangkat mau le ana apa-apa tanggung wong loro, ana apa-apa lah tanggung dhewe. Ana kuwi gak mulai ana. Cah jireh ora. Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg jejeg padha karo aku. Oke, meng ngadege kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampeyan. Wah, bagus. Weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek dunekke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malangkrek ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampeyan yo ngeyel kok. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak penake dhewe. Oh alah. Dumek kula ming kawula cilik dunekke wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun. Mekutha sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedenuan derajat pangkat neng donya niki dibedakake antaraning piyayi karo kere. Neng nek piyayine ora iso nglungguhke karo kerene nuwun sewu, kere ora wedi karo piyayi. Lho. Lho nek ngono kowe wani karo aku. Iki nang kene iki. Suwijining piyayi sing ora tau iso dielekke iki ya ngene iki, dielekke malah ngono kowe wani karo aku. Mbok aja ngono to, sinuwun sampean ki sadar. Sampean ki eling. Ngono, sampean ku niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen, mbok yo eling teko nang nggon aku ngekeki dit 155 tahun niku njur gablek gaglakan apa kula tak takon. Bagong iki kowe kudu nyoblos aku. Aku golekno wong 40. Petro aku golekno wong 55. Semar aku golekno wong 45. Kaya ngono kok sampean ra kelingan. Saniki barang lenggah dampar negara Mandura gejangkrang sila tumpang. Sampean karo wong-wong sing ndadekke sampean sia-sia. Aja dianggep ming rakyat cilik ning kula ngedhukke sampean ora nganti 3 kedheping netra.
Pak sogok gogrok saka kursi sampean. Muni ae saiki. Suwe-suwe dinengke kok arep wani. Ngerti Bagong wetenge lara ket sore mau kok malah gawe masalah. Aku nek nesu ngene wis ora ngerti lara, ora ngerti wong anggere ana panganan mari. Kok nekat anggere panganan kok mari. Rumangsane ora. Anggepe sak penake dhewe. Wis saiki tak takon karo kowe. Kapan kowe omong nyata? Kapan? Bagong, yo nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. Wis umum kene iki tak ganti nganggo kloset. Sprene isih mancek watu. Nyok kena banyu nyok ora, nyok kena banyu nyok ora. Manut ombake. Ora terrealisasi babar blas. Manusia macam apa? Wah, aku malah suwe-suwe tratapan gong. Arep dadi apa kowe engko nek ngomongamu kaya ngono kuwi. Nyo. Satu seneng ngegrab minggat kana. Lho kok digawe decan kon ngegrab. Wah iki ngisru-ngisru kuwi ya, Tru. Aku wis menteng-menteng wani tenan, malah kowe sing jireh, kowe sing wedi, rasa nyangkem meneng. Iya. Engko nek nganti dadi perang piye? Nek dadi perang piye? Lah tandangan. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa Petruk Bagong jalan. Waduh. Wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Saiki ngene bae. Tinimbangane iku padu ning dalan utawa padu ning negara iki, kowe saiki bali. Bali nanti? Lho, ning omahmu. Bali kok karo bapakmu. Bali kok kandha karo bapakmu. Bapakmu kon murungke le bangun kayangan. Bapakmu kon ngilu karo cengele. Kon ngilu karo gicoke. Semar kuwi mung ketibal, bapakmu ki mung kere. Bapakmu ki ora duwe. Kok arep bangun kayangan ki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo, kon gagas karo kanane, cecak untal cagak, cepul kayu wulan, utung entuk lintang, tangan kelakone jebak wurunge. Bong. Le sadar le. Le. Sinuwun mandura dadak ngrasani bapak. Winginane ana wong nglirik bapak kowe dipecel ndase kok bapak. Le Gong. Sabar Gong. Gong ora malang kerik ngono kuwi, Gong. Gong iki nang negara le, sabar kok ndak kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Kudus kowe. Tekene ra tekan, Gong. Iya aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenyuh. Nganti trenyuh. Edan. Wong semene iki ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki ora niteni karo labuhane Semar. Semar sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Darawati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti, do lali karo sing momong unek-unekke Semar wong sakeng, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Ngapa iki? Saking kesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang. Ben. Aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Bala dewa menungsa ora tatanan. Lho Bagong, ae. Nek wis nyenggol bapak ki wis beda perkarane. Nek aku tok nyewe ora masalah. Nek ganjae kowe wis ngece karo bapak. Sedungo bathuk senyari bumi. Nadana wong sedungo jembaring bathuk. Nadana wong sanyari jembaring bumi. Tatotai pecating nyawa blabaring ludi. Lho, weh lah malah menteleng matane. Matamu iki. Gong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ayo
saiki tak gawe sayembara perang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedhe sangka kadetane Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Jimat Limasada. Piye omong mau? Piye le omong mau? Sapa sing cilik gedhe sangka kadetane Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Limasada. Bela. Nantang aku kowe. Yo. Ya, oke. Nanti papane wong Bandayuda. Kowe iso nglangkai bathange Petruk gawanen Pustaka Jamus Limasada. Halo. Kok dadi bathangku? Kok wis mati urung? Urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa. Nek nantangke nglangkai bathange dhewe ora bathange wong liya. Ku jenenge matekke wong liya ora. Amamu ni piye? Nek iso nglangkai bathange Petruk, ameng salah kata. Maksudku bathange Bagong las kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong neter kadedean. Nanti wong neter kadedean. Omonganmu iki piye? Nanti papane wong neter kadedean metu Jawa, ora metu Kreten negara legane ati kowe. Yo! Balirene to kok. Ameng aku si Baladewa kok pira wae. Melayu banter aku ngerangkul cagak terus balik. Dheke bablas. Trembelane ya. Kene iki cagake ngendi? Saka guru kae. Oh, adake ora. Wong iki nek ndelok wayang iki kene karo jalan, karo mbayangke ngono lho. Mesti seneng. Tak gawe ngene iki men penonton ki bayangane keadaane ning dalam keraton. Melayu bareng terus aku ngrangkul cagak terus balik ngene lho cilik-cilik lho. Aku iso bayangke aku. Piye apik ta? Heeh. Nek ora iso bayangke ya berarti urung apa jenenge ya durung apa tenanan lho ndelok wayang. Ha terus ki piye? Wis ana tandang ngono. Lho. Lah sing nantang kowe kok. Sing nantang aku sing ngopiok kowe. Wah. Aku lino dolanan ning omah senengane. Bagong wonten dawuh yen pancen niat bakal nandingi Koko Prabu kena apa kok bali meneh marang Praja Ngamarta. Namung badhe nyuwun pangestu sinuwun Prabu Darma Kusuma awit menika badhe wonten peperangan ingkang ageng. Inggih menika sinebut perang Bratawuda. Nek Pandhawa ngerti ora Bratayuda. Nek aku karo Prabu Baladewa Bratawuda. Oh. Iya Bagong sing ati-ati. Kula ajeng madheg Senopati sinuwun. Iya. Kalungi kembang ora. Madheg Senopati. Kalungi kembang ora diwur-wuri kembang ora. Tonya wae. Diwur-wuri kembang. Kaya wong modar. Ada mbok menawa aleman bareng. Kana lho. Kowe nang Jawa lho. Lah ya bareng aku nang Jawa, aku ya nang Jawa. Gak aku nek aku nang temandang dhewe aku moh. Nggih ngoten nggih sinuwun kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun. Iya. Kakangmu nesu ya aku. Iya sapa. Nama nesu mboten? Ora. Tau nek nek palsu ngoten? Ora. Berarti palsu tenan. Ora. Ayo, ora. Medhit-medhit tak culek matamu kowe. Mamen nggih sing Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Aja sakit Ndara Janaka. Nyun mamen nggih Ndara Werkudara. Udu, minggah. Ndara Werkudara nyun pamit. Yo sing ati-ati. Ndara Kulasedewa nyun pamit. Iya, sing ati-ati Bagong. Iya Bagong sing ati-ati. Sayang aku pulang dulu ya, sayang. Nggih. Sing atos-atos ta Mas. Iya. Ora aku sik kowe kok nyeluk Adi Ngamarta sayang iki. Apamu mantan. Kula sok boten gubuk asmara niku kali niki. Wong edan ora. Areng nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan Petruk. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngelingono lamun Koko Prabu Mandura kuwi isih bendaramu
Mangke badhe kula pitang. Kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wisanggeni Maya Wisnu Pratenta. Gong kok sing maju kok dudu Sinuwun Mandura. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Ora pangling kae Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajae didhawuhi karo Sinuwun Mandura yen awake dhewe dianggep luput tumrap negara Ngamarta. Wis, rasa susah, rasa sedih. Aku sing mau wani nandingi anak-anak Pandhawa tak lakonane to. Kowe wani? Wani ngopo wedi? Pokoke nganggo tekan kene rembugan sing apik-apik, nek ora kena dijak rembugan apa boleh buat. Lah iya. Awak dhewe wong cilik ora kena didak-idak sak teruse. Wong cilik landesane bener, sapa wae sikat truk. Ya manut karo kowe kok. Heeh. Keparanggul mungguing ayuda kewapak bawanya bentar bawanya bentar kewawaknya mungguing aloka Ndara Antasena. Ndara Antasena? Iya Petruk, iya Bagok. Enten apa kok pasuryane kaya duka? Aku didhawuhi dening Siwa Mandura. Didhawuhi dening Prapak di Baladewa kon goleki kowe. Nek pun ketemu, nek wis ketemu aku kon bondo tanganmu kon ngrincung sikilmu. Ngandel ora, Baladewa ki arep ora atune seneng ngapus-apus ya kae. Hooh. Mesti iki kuntul dikandhake dandang, dandang dikandhake emprit. Ha iya. Lakon sak nyatane diceritake beda karo anak-anak Pandhawa, men anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe. Nah anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja ben gelem ngrangket awake dhewe. Penyakit tenan kae Baladewa. Piye, Kong? Wis diwangsuli wae. Nek jane aku kandha karo kowe ya, Truk. Nggih. Aku ora tekan atiku. Mergo kowe iki tau tate ngomong karo aku, kowe tau tate ngudang karo aku. Oh, nggih. Lah terus aku tak takon karo kowe jane masalahe apa? Ha iki cah apik iki arep ora dong gentro ning apik iki. Heeh. Nek tak omongane to? Iya, omongane. Jan-jane niku kula kalih Petruk mboten salah, Raden. Ndara. Lah kok Siwa Mandura dawuh karo anak-anak kon nyekel karo kowe. Mergane nika pancen wonge sarak. Ngoten. Sinuwun Dwarawati, Sinuwun Prabu Baladewa rawuh teng negara Ngamarta. Iya. Wigatine ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Myang Jimat Limasada merga negara Dwarawati ketaman pegebluk. Oh ngono. Heeh. Terus kula kalih Petruk teka. Niku dikongkon Bapak merga Bapak kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan nika ateges uripe para kawula sak negara Ngamarta niku embane urip teng kayangan kebak karukunan, kebak unggah-ungguh, kebak tata krama kamanunggalan. Ning syarate Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel sareng kalih pustaka Jamus Myang Jimat Kelimasada. Terus geger. Geger piye? Padu antaraning kula kalih Prabu Baladewa. Lho. Kowe wani karo Prabu Baladewa? Lho canggleleng padake. Kula wani merga kula bener. Kula ndakwa Sinuwun Dwarawati niku nuwun sewu panjalmaning mungsuh.
Ing atase negara Ndrawati niku dilenggahi Prabu Kresna titising dewa kok taman pegebluk niku rak impossible. Wah, bahasamu. Lho niki teng sekolahane. Impossible ki apa, Gong? Odol dengkulmu melancong. Impossible ki tidak mungkin lho, ora bakal kelakon. Ora bakal kelakon to. Nggih, Mboten? Ya. Aniku dadi dukane Prabu Baladewa. Wanur malih jajalan Bagong dapure kaya ngene. Kula dunekke kere, dunekke ra duwe, dunekke wong was pokoke entek amek kurang golek. Ning kula ora masalah. Kula dunekke kere ra apa-apa, bareng nyandak Semar. Lho, nyandak Semar piye? Semar eno Baladewa muni. Bagong, saiki kowe bali kandhara bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo gitoke. Ming Semare kok bangun kayangan ki terus gablek apa? Semar ki wong ora duwe, Semar ki wong melarat. Aku dadi sakepenake dhewe ngunekke sakepenake rasa digoleki apa-apane terus dipangan wae. Wis digoleki lomboke ya wis ora ana. Kok omong kok iso nyember tekan ndi-ndi ta? Alae kok diwaku-waku ora dek dimplok. Kene iki lek ndelokke melu ngelih. Oh, caedan. Nah, Semar dunake ngoten niku. Aku kula nesu bapak kula niku sing kula ajeni. Lah iya. Saniki coba kula tak takon karo sampean. Takon apa? Upamane sampean niku ketemu karo wong niku unek-uneke bapak sampean. Antasena wae anake Werkudara. Werkudara kae wong drogak-drogok. Ora iso basa, ora iso ndodok. Kae nang kamar mandi piye, Jajal? Nek ora iso ndodok. Lara ora atine. Wong mau tak jotosi mergo ngino bapakku. Padha aku. Aku ya mbelani bapak lani karo Baladewa niku. Mboten kok mbelani sapa-sapa. Oh, lara-larae ngono to. Heeh. Anu iso. Anu nggih. Wah, untung kowe urung tak ajar. Untung ada saya. Nek ora ngono, mesti kowe tak polo mergo aku wis metu padha dawing Siwa Mandura. Terus piye iki? Aku ora iso nyegel kowe. Aku ora iso nyegel terus piye? Akae kakangmu ae Gatut Kaca karo Antarja kae piye? Nek tekan kene aku diajar. Ya, Tru? Mesti modar. Piye kuwi? Nek pancen sampean niku benerke kula ya aja mung meneng wae, ning belani kula. Ngene wae. Tak bilani, ning aku bilani salah siji. Salah siji piye? Engko nek Kakang Garwaca tekan kene arep nyekel karo kowe wanenono. Waduh, wani ya ilang ndase tenan. Bagong wani karo Garwaca potol ndasmu. Wah, terus diganti pucukan rek. Tenaming tingil-tingil. Aja kuwatir. Aku ngewangi karo kowe ning aku tak ngewangi Petro. Carane? Aku manjing ning awake Petro. Wah, mbok kula mawon. Moh. Ora sedeng awakmu. Sedeng mawon iki melar ya awake. Moh. Petruk wae. Engko soalé kowe iki wonge glelengmu ndatok nggo ngopo-ngopo. Tur dasare kowe iki wonge clemer. Mun aku mlebu ning awakmu kowe pinter, kowe digdaya tok nggo nyopet ning pasar malah aku sing kewirangan. Alah. Saiki wis ora. Nek mbiyen saiki wis ora, saiki mung sok ngutil. Oh padha wae ora. Aku tak manggon ning awake Petro. Mun nek Petro Kakang Garwaca tekan kene, Petro arep dicekel, pasrahke Petro. Ben Petro sing perang karo Kakang Garwaca. Walah, mbok kula tak gleleng sekali-sekali wis. Mlebu teng mriki, ngono bleng manten kula dimong sampean mlebu teng awak kula, wah, kula gleleng. Moh, aku delok potonganmu ki ora seneng. Kuwi soalé wonge glelengku ndak tok nggo sing aneh-aneh. Punten, kowe mlebu iki. Kok tak gleleng, yo. Walah, Tru, mbok yo. Aku ya, Tru. Lah, Ndarantasena karepean ning nggon aku kok. Kok kowe kok aku Tru. Emoh ya ben ning kene kok ya. Wah, kowe iki. Kula mawon, Tru. Emoh. Awak kula anget. Ya men awak. Penak teng awak kula. Emoh, aku tak ning awake Petro. Tru, nun ngambet ambekan. Petro sing ngambet ambekan udu kowe. Alah, Danu. Kowe banci ladan. Ora to irane apa-apa aku ora manut, pokoke aku arep mlebu ning awake Petro. Ngambet ambekan Tru, nggih. Titi prani mangan anong kari jotho
Mbak lumembak lamun mambeng lerombak ing samudra hanglo. Oh. Kok ya iso maslep ngono ya, Tru? Ah ya Ndara Antasena iki ayampu, Tru. Nun. Wis kowe nek wis tak nggone ngene iki kowe ngopo-ngopo iso kelakon, tur kowe dadi satriya didaya. Kowe dipateni ra iso mati, dilarani ora ngrasake lara. Wah, gleleng tenan iki ta. Ya waduh, wah, sip le liwat kos-kosan. Golek kamar mandi sing ora ana gendenge. Tolong difotoke, Tru. Fotoke dugulmu. Oh, medun, iya. Oh, apa kuwi? Aku mentru-tru kowe. Wah, anggere Ndara Antasena ora gelem ngomongi aku titenono. Iki jenenge Mbak Cilatan. Tru. Kae tandangi kana. Ana sing sampuh kana. Potol ndasmu. Oh, kok jur muja-muja kelak. Elek kok elak. Muja-muja kelek. Pripun, Den? Tru, aja mlayu aku bakal nemoni karo kowe. Kota tian Gatut Kaca tinon mapak karko suta tekapira Kresna parta maneher sakti nira ing ujaran wang-wang. Oh, Ndara Gatut Kaca, iya. Kok rawuhipun kok sajake sumengka tur nawung duka, Tru. Nun. Ya takoni kowe jujur. Nggih. Kowe wani karo Sya Mandura iya. Mergane sing wani dudu kula ning Bagong. Bagong adimu kenapa ora ngandani? Bagong niku dikandani wis angel. Mula aku diutus dening Kanjeng Puh Mandura supaya nyekel karo kowe yen kowe bangga bakal rampungi. Yen kowe ora manut aja kelakon dosa. Aku mentolo karo kowe. Ing Caca muntap lirik netap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Oh, malang kerik loro kabeh ben kaya teko. Sampeyan ajeng nglarani wong tanpa dosa, Petruk ora luput, ora kleru. Merga sampeyan nuruti karo kekarepaning Sri Prabu Pandura. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ajeng nejak napa sampeyan? Tak turuti sagedik sampeyan. Wani karo kanca sing tawedene apamu? Ora minggat aja takut tak potol ndasmu. Wah, iso motol sirahe Petruk meguru karo kowe 20 taun, Ndara. Dinggoni Ndara Antasena kok mboten samboten sam. Kowe iki ngapae? Mbok gentinan. Ya. Wis ngampet-ampekan. Ning janji tenan lho. Aja nggo tumindak elek. Nek sak mlebu ning awakmu, ora tau tumindak elek ajar dhewe iki. Wong ngring iki aku krasa tumindak elek ajar. Gawe lan jeblok wetenge. Ora bongok-bongok to kok. Aku iki ngampet ket mau ora mlebu-mlebu. Mangkel aku. Goleki kok angel. Wis wis. Ya. Ampun pegan. Stap mlebune awakmu. Kon merem, Gong. Aku tak mlebune awakmu ya, Gong. Nek sak mlebune awakmu aja nggo dolanan lho.
nek dolanan napas. Ngono wae yo, Gong. Mergo aku wegah nek kowe ndang gaya aku wegah, aja nggo sombong, aja nggo umuk. Ora. Wis tak mlebu ning awakmu ya, Gong. Nganti kepentut-pentut ora. Ndak tak seneng ndi? Ah wis mlebu ket mau. Ha sing ngomong ki mau? Aku. Oh setan iki. Kok arep pedhot-pedhot to napase. Gus, ngopo? Kok ora iso ambles bumi? Lah wong aku iso mong nek ambles bumi iki manteng pangestine ngampet ambegan. Oh iya lali aku. Ceniningan kuwi jenenge kesusu ora, wis. Gong, tak ajar lho kowe. Gong, iki kok didesek. Kapora kowe. Kok tak antir tenan iki, Gong. Gong iki kok dibleseke sak dodo iki lho. Gong, ayo kowe glelengo saiki. Oh ditenono kowe. Penyakit ora diudumbulke saka isor. Kapok kowe. Kene jedul. Mabur. Jas tenan iki. Grimes po yo. Kok tetes-tetes iki? Ah, setan to. Wanjal maning jajalan tenan. Udane, Truk. Ra. Wong kowe ngipat-ngipit. Wah, rene ora. Oh, ngandel ora. Sone nek metu ki omong. Aja meneng wae. Metu ki muni wis ngono. Nek meneng wae kene ya ora dong. Aku wis apal, kowe iki anggere tak njingi mesti gleleng. Mula aku wegah nek ngenjingi karo kowe. Wah, diwasar go gaya e. Mundur kono. Mundur. Kakang Antarja tak rampungane. Wah iki rame iki. Kakang Adi siji mbelani Baladewa, siji mbelani Petruk, gelut rame. Mundur. Nang sapa ya, Truk? Ambu. Ndek pira? Ndek pira? Lho. Iki arep njawab apa? Ndek pira? Aku bapak nang sangun selawe kok. Padha, aku yo ndek selawe. Kowe nyekel sapa? Lho, iki edian iki. Aku manut kowe sapa? Aku. Aku wis sing tuwa. Yo, aku Ndara Antarja sing tuwa. Padha, aku ya iya. Wis ra sida wae. Jemet iki ora. Tiwas mempeng Dimas Antasena. Kang, ora kok aku arep ngewahi karo Ponokawan ora. Ning aku mau jagongan karo Petruk, jagongan karo Bagong. Jane sapa sing diketikake dening Siwa Mandura mau ora bener. Aku malah benerke Petruk karo Bagong mergo dheweke mbilani karo wong tuane. Dheweke mbilani karo bapakne Semar. Tur gegayuhane Semar kuwi pancen luhur. Gegayane Siwa Nayantaka kuwi apik. Pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Mula nek Kakang tetep arep mbilani karo Siwa Mandura, mungsuhe udu Petruk karo Bagong ning aku. Kuwi ngejak apa aku manut. Ayo, Jo, berbicara, Jo. Bagiamu, Jo. Gong rasa melu-melu mundura. Ana melu-melu tak ajar dhewe kowe. Oh, nggih. Kok bali, Gong? Arep diajar dhewe aku. Malah ngrekoso. Seneng kene wae, Truk. Rasa melu. Nah, ngendel ora? Setan ki. Wis tak omongi nek es tehku kok dientekke. Ala ya wong isih apa kari prongkolane. Ya kene tak ngomong. Ngumut-mutan ra ya lumayan. Wis prongkol kok ngumut-mutan ngono ya Dimas. Ya. Saiki aku mung kari manut. Sampeyan ngejak piye aku ya wani. Mergo aku mbelani Ponokawan. Tur to sampeyan kudune ngerti kan. Sampeyan ki tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate dimong karo Bagong. Kok mung perkara kaya ngono kok sampeyan nggo karo ngendikane Siwa Mandura. Terus sampeyan arep mentolo karo garing karo Bagong utawa karo Petruk. Ora ya malah saru dinunu to. Kawula sak Ngamarta iki do ngrasani kabeh nek nganti sampeyan ngajar karo Petruk karo Bagong do ngudarasa kok do ora ngerti males kabejaning Ponokawan.
komeng perkara diwaduli karo Sinuwun Mandura kok terus mentolo karo Panakawan. Nek cara aku isin nek cara aku. Mula perkara iki rasa dadak digawe angel sampeyan ambles bumi wae. Monggo nek kepekewo ketemu karo Siwa Mandura, ambles bumi tak kancani ning jero bumi rembugan karo aku. Wis ngono wae, mbangane kesuwen. Iya Dimas, iya. Tinimbangane mengko sampeyan malah konangan Siwa Mandura ditakoni werna-werna sampeyan rasa wasulan, tinggal lunga, tinggal ambles bumi. Siwa Mandura ora bakal iso nusul ning jero bumi. Iya Dimas. Monggo klaturi nampi pustaka jamus nyang jimat kelima sada Koko Prabu. Trisang kapirang rinangkul kinempet-kempet dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering Setyaki wonten timbalan. Lah kok ora kaya adat sabene mbarapun Kakang Prapta negara Ngamarta. Monggo adat nupi ing wis kelakon mesti entuk panembrama saka kadang-kadangku para Pandhawa. Lah kok dadi Kyai Prabu Puntadewa Werkudara Janaka sajake kaya kaget penggalihe prapun Kakang Prapta ning negara Ngamarta. Kok Prabu? Nggih. Wonten menapa? Oh sik aku tak takon, apa ana sing keri? Lho. Ing ketinggal menapa kok Prabu? Oh sik to. Lagi wae kelakon Kyai Prabu Ndrawati iki nggawa pustaka Jamus Lima Sada mboyong pusaka Ngamarta. Kinarya tumbal wadaling negara Ndrawati. Lah kok ora nganti tulung kedhaping paningal kok wis bali meneh menawa Raja Ngamarta iki janjane piye Kresna piye? Kowe aja kaya ngono kuwi bingung marang penggalipun Kakang. Setyaki wonten jam. Candhak saiki. Nggih. Paringipun ketok yen to Ngamarta ana Surya kembar tegesipun wis kowe ora usah dadak melu rembugan Yayaji kula nyuwun mapunten paripaksa kula mboten munjo atur sapaduka Yai Samyaji Dara sing gedhe pangapuramu ya Dimas pun Kakang ora ndangu lawan sira Yai Werkudara ya mung sing tak dangu adhiku Panengah Si Arjuna merga Wisnu kuwi binelah dadi loro ingkang separo mapanane Andana Tandrawati ingkang separo momong marang jagating kadang-kadangku Si Arjuna. Mula Janaka Kresna kuwi loro-loro ing atunggal, ing ora bakal bisa dipisahake. Kaya godhong suruh lumah kawan kurepi yen dinulurse jero panin grigit tunggal rasane. Arjuna wonten dawuh. Mara gage sawangan. Sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada kuwi pun Kakang apa dudu nanging aja nganggo netra lair, nanging mermana jati netra batin. Sawangan. Kresna aku apa dudu Janaka? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu.
boten nginten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan telik Mangindrajala. Ingkang mimbu paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang dusta pustaka Jamus Kelima Sada. Werkudara. Siadi mireng to? Dudu caping nata Ndarawati nanging ature adimu Arjuna sing nggawa pustaka Jamus Kelima Sada kuwi dudu aku Werkudara. Nadyan sing guneman Janaka ngandhake sing boyong pusaka dudu Kresna nanging Werkudara ora nate diapusi karo paningalku apa sing tak sawang kuwi sing kasunyatan sing gawa wujude Kresna bali lan orane ya saka kowe dudu saka wong sapa-sapa. Janaka mau guneman piye? Janaka mau guneman piye? Ingkang beta pustaka Jamus Kelima Sada sanes kula nanging maling ingkang mimba nata Ndarawati. Wah, sitang lesu arepe dhewe. Yen perkarane kaya ngene iki bakal angel diudari. Perkarane kaya ngene iki bakal angel diwenehi pepadang. Mula borong karo Kresna. Bener ucape Werkudara, ilange saka kowe baline saka kowe mbok ora weruh. Setyaki wonten dawuh Sanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latan milang lintang Bima Sekti wila jagat dewa Bathara jagat Pangestu yata Kakang Semar nadyan tak silakana tanpa guna yen pancen kabeh pasrahke marang Nata Ndarawati klihanan aku nyuwun pamit tak goleki pustaka Jamus Kelima Sada apa dene anakmu Petruk nggih. Syukur nek iso ketemu pustaka Jamus Kelima Sada sing wigati Petruk upama isih urip syukur mangayu bagya. Nek Petruk pun boten nonten utawa wis dadi kuwanda mang bekta mriki kuwandane kula ruktine sak tatane panembahe Petruk. Arjuna kula wonten maring adhaw. Aja silak marang dawing Kakang Semar ayo budal dina iki Yayi monggo Koko Prabu kula dherekaken Koko Prabu. Lang-lang endriya mangungkung kaya lethek semungah temen aku. Lah sinuwun Ndarawati tak pasrahi pustaka karo goleki Petruk Ndara Janaka ya semono uga. Ndak dikira ora nyambut gawe. Den kula awat-awati Ndara.
Hanggro sesumbar Lindhu bumi kuncing kumaludha kuntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara pate wonten dawuh nganti tak riwangi budal saka negara ing awu-awu langit pepundhenmu aku Prabu Dewaningrat mong kepengin nyusul karo Bapa Begawan Dewa Kahana nggone nalika semana kepengin nglulusake penjangkaku lenggah dampar negara Ngamarta jarene sago gawe srana supaya aku kelakon lenggah dampar negara Ngamarta lah kok dadi nganti meh tetaunan nggone jengkar saka negara ing awu-awu langit durung ana kabar kawusanane persasat kaya kontene Srimeng Palwa gabus kumambang ing Sulakarna nek ora tak susul ning tanah Jawa mengko mundhak dura pengendikane wong tuaku Begawan Dewa Kahana pati iki sini Bapa Penemban anak Prabu Dewaningrat lah kok malah sumusul ana ing tanah Jawa inggih krana sampun boten saged pinambengan malih kekarepanipun ingkang putra pun Dewaningrat anggen kula kepengin ngasta bawat peperintahan negari Ngamarta klakon nggih lho dasaripun menapa Bapa paring dawuh mekaten sawangen ingkang tak gembol iki pustaka Jamus Kelima Sada nggonku nglembut ana ing negara Ngamarta sarana Membanata Ndarawati saiki